Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku nih sini kating ngenalno awakku lan arek-arek kenal lo dhisik aku wis cara medikal sen papat peranku kaji iki koncoku Aku sendiri peranku tadi Tri lan iki koncoku sing keloro. Nanda ASN 24 peranku sebagai Pak RW. Iki koncoku sing ke-3 Iki koncoku sing nomor 4 Iku konco-konco kabeh liyane nyusun-nyusun. Kada lagi mesu kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menonton iki aku sing nutupno video ini sing perkenalan. Aku Ahmad Ali Pratama dari Kali Kubur. Aku pengen di absen telas jadi berani preman. Oke, menonton dan ditonton rek videonya. Oke. Telepon dia ya rek. Tanggungan tak? Wasat. Tekan dia ngene. Gila teko wetan. Sorry. Iya, boten apa. Iki teko wetan iki. Oh, iya. Sampe lapo ya iki jagongan kaji. Oh, iya. Aku ndak iso suwe-suwe ya, balik dhisik aku ya. Oh, tenan. Di sampean. Iya, aku sik ono kepentingan nih. Iya wis ndak apa-apa ora apa. Dhisik ya. Oke. Oke, Monggo, Pak. Nggih, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tekan di sampean iki, Bro. Iki jagongan wi kaji. Oh, jagongan opo ae sampean iki? Biasa, pemuda-pemudane iki lho padha rusak kabeh. Ran rokok sampean. Mboten enten kula. Oh, ora rokok. Aduh, aku ndono kari ndek kene iki buru karo. Aduh, rokok lah. Iya, mbok nandi bro wis. Aku kate mulai dhisik ya. Kan di sana nek adan kate salat ya, Mas. Enggak usah. Mulai dhisik wis salat ya. Yo monggo. Yo wis ya. Aku dek kene udah salat wis. Ngapo salat ya? Tak riko ya. Aduh. Bisik. Ah. Opo iki dah? Lah, Ayo. Udah opo ya aman. dulu. Assalamualaikum. Wah, ngono apa iki? Ya Allah, apa iki? Ayo kon menjero sik, kon menjero. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Ana apa? Yanton ana umur Pak. Mosok kok setane jagongan bareng iki? Ayo, enggak nyongko ya Pak. Waduh. Iya wis aku tak nyeluk kaji sik. Ya nek ngono aku te nang duduk kuburan kan. Oh iya wis. Iya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ji. Assalamualaikum. Opo ono opo iki? Ya, sono. Astagfirullahaladzim, kowe sing mau jagongan gawe dhewe yo. Lah ya iku jare arek-arek tadi. Ayo wis dan siapno ya. Ayo. Iki apa, Boy? Suwe ya?
Bil. Nomor ya. Wis. Assalamualaikum. Salam. Teh, ayo wis nanti salati nang di dusi wis kan ndak sore-sore ya. Iya, tak kenal arek ngubur. Ayo. Iya. Ya wis. Aku kering ini Dinas. Jurusan Anto Al-Fatihah. Tangan ini. Oh, betul. Amin. Amin. Wes ini wes. Amin. Ayo wis nang balik wis iki cuacane wis rada mendung ya. Mandhar arwahe diterima oleh Allah wis ya. Ayo wis, ayo. Ayo balik wis. Ayo ikhlas no wis. Ayo. Gila kali goblok.